La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Salatan taj'aluna biha minal maqbulin wa tu'iduna biha minal makhdulin. Salatan taftahu lana biha abwab ar-ridha wa taysir, tughliqu biha anna abwab asy-syarr wa ta'sir, wa takunu lana biha waliyyan wa nasira. Anta waliyuna maulana, ni'mal maula wa ni'man nasir, walhamdulillahi rabbil alamin. Oh, terserah sampean lenggah teng pundi, monggo wis sakarepe. Teng ngajeng monggo, teng jero monggo. Enake madhepe ya apa? Iya. Ini ae. Mejoe. Langsung aja, Pak. Monggo, Pak. Pun, Pak, pun, Pak. Saya pakai serep. Saya keret ya, Pak. Oh, tiga. Nggih, Gus. Amit, Gus, nggih. Oh, yes. Alhamdulillah. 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 Malam hari ini Allah masih memberikan kesempatan, kelonggaran waktu serta kepastian. Malam hari ini kita kembali masih diberikan istiqomah oleh Allah. Terlebih lagi kita diberi kesempatan bertemu dengan bulan yang agung, bulan yang mulia, bulan yang penuh keberkahan. Malam hari ini kita masih dipertemukan dengan hari yang ke-12, malam 12 bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah memberikan kesempatan kita bertemu dengan Ramadan. Kita berharap Allah juga akan mempertemukan kita dengan malam Lailatul Qadar. Dan mungkin saja malam Lailatul Qadar itu malam hari ini juga. Mudah-mudahan Lailatul Qadar makrifat kepada Allah bukan hanya ada di dalam Ramadan, tapi di setiap waktu ketika kita bisa ingat kepada Allah, itu adalah Lailatul Qadar. Ini seperti yang dikatakan oleh guru beliau, Syekh Tajuddin Ahmad Ibnu Athaillah. Syekh Abdul Abbas Al-Mursi mengatakan, "Awqatuna kulluha Lailatul Qadri." Waktu-waktu saya semuanya itu adalah Lailatul. Gak usah kate ngenteni Ramadan nih. Sampai jenengan duwe rutin Sabtu malam Minggu niku pun iki Lailatul Qadar. Nah, niki ampuni dosa-dosa kita, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja punya dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin, Allahumma amin. Umur yang masih diberikan oleh Allah kepada kita, semoga Allah selalu menuntun kita, membimbing kita, menjalankan kita di jalan yang lurus, jalan yang diridhai oleh Allah. Juga selalu dilimpahi berkah-berkah dari para awliyanya dan kelak semoga kita juga diberikan izin oleh Allah untuk bisa menerima dan beroleh syafaat dari kekasih kita, baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Diberikan oleh Allah tambahan ilmu-ilmu yang bermanfaat dan barokah, rezeki yang halal dan barokah, diberikan keluarga sakinah, mawaddah warahmah, diberikan keturunan-keturunan yang soleh dan soleha. Yang paling penting, semoga Allah juga karuniakan untuk kita pemimpin-pemimpin yang adil dan bijaksana, negeri yang aman, tenteram, tenang, makmur dan sejahtera. Akhir umur kita semua semoga diberikan oleh Allah akhir umur husnul khatimah dengan lantunan kalimat La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi salam. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Di Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi wa bi darajatihi fid dharaini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa illa lan lamun ora wa illa lan lamun ora wusuluka ilallahi wusul kang wis den tutur apa ma wa huwa utawi ma dzukira iku al ilmu weruh al haqiqiyu kang bangsa sejati billahi kelawan Allah bitoriqid dzauqi kelawan jalan rasa utawa pengincip wal wijdani lan penemu perasaan. Jadi yang dimaksud definisi pengertian sampainya seorang hamba kepada Allah, bukan hamba itu sampai di depan Allah, mboten. Ingat, Allah itu suci dari berbentuk jisim atau tubuh, suci sangka rupa benda. Nek sampean teko nang wonge kan ngadep. Nah, nang areke ya aku wis teko. Niku Gusti Allah dipadakno koyo sampeyan ae. Allah Maha Suci dari kebendaan, dari kejisiman. Allah itu bersifat maha tinggi, maha sempurna dari apapun yang kita samakan. Allah lebih daripada itu. Di kemarin dikatakan oleh Syekh Ibnu Athaillah, pengertian wusulnya hamba kepada Allah yaitu sampainya hamba pada pengetahuan tentang Allah, roh Gusti Allah. Allah itu sifate Rahman Rahim. Allah niku maha welas, Allah niku maha loman, Allah maha kuwasa. Dadi sampean iso roh Allah niku maksude wusul. Duduk teko nang Allah ngedep ngoten mboten. Allah tidak bertempat, Allah bukan berbentuk benda, Allah bukan berbentuk tubuh, bukan jasad. Nek jasad sampean nyedek, sampean teko, jejer. Nah, Allah mboten ngoten. Sing nglungguhno ngene Allah, sampean oleh nikmat nggih. Eruh nikmat iku sejatine saking Allah. Sampeyan iso sembayang iki sing ngrentekno, sing ngekeki hidayah, sing ngekeki kekuatan, sing nglakokno Allah, iku wong wusul. Itu wusul iku hadir nggih di depan Allah ngoten mboten. Nah, nek mboten kaya ngoten maknane wusul. Allah Maha Suci dari apapun yang disambung dengan Allah atau sesuatu yang bersambung dengan, kemarin saya katakan tidak akan bisa kita ini bersambung. Kita ini makhluk yang lemah, makhluk yang penuh kekurangan, sedangkan Allah Maha Kuasa, Maha Kuat, Maha Sempurna, yang bisa dekat, yang bisa menyatu sampai itu hanya yang sejajar, yang punya kesamaan sifat. Nah, kita kan sudah tahu sifatnya Allah mukhalafatu, jadi nggak akan bisa. Jadi sampai nek kepingin paham nopo sih wusul nang Gusti Allah itu, apa sih yang dimaksud sampainya seorang hamba kepada Allah? Sing dimaksud sampai niku dia tahu bahwasannya apapun yang dia lihat, apapun yang dia dengar, apapun yang dia saksikan, yang dia rasakan, itu semua berasal dari Allah. Isok lungguh, isok mlaku, isok turu, isok mangan, oleh sehat, isok watuk ya. Niku kabeh Gusti Allah, wonten isok guyu niki sing guyokno Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Dadi lek umpama mboten dimaknani kaya ngoten. Wa illa lan lamun ora, wusuluka ilallahi wusuluka ilal ilmi bi. Maksudnya ya Allah bi an aradna. Dadi niki ilmu daud lho nggih, perasaan. Seolah-olah kamu itu sampai kepada Allah lewat panjenengan iki terus merasa diawasi Allah, merasa ngawasi Allah niku maksudnya. Jadi pokok terus sadar terus eling Allah niku berarti wusul. Sampeyan nek gak eling Allah ya gak wusul ngono. Jadi wusuluka ilallah, wusuluka ilal ilmi billah. Wusulmu kepada Allah itu mengetahui tentang Allah. Sifat-sifatnya Allah, Allah sing gerakno, sing menengno, sing nguripi, sing mateni, sing ngekei lara, sing ngekei sehat, sing ngekei ngantuk. Nggih. Nggih, sing ngekei melek niku kabeh Allah. Wusul, ngoten. Dudu diarteni teko ila hadratillah lho nggih. Allah bukan jisim, Allah bukan benda, Allah bukan tubuh. Ya, Maha Suci Allah, Maha Agung Allah ya, dari berbentuk jisim, karena itu sifat-sifat yang berubah. Awak ini kan mesti rusak, nggih. Benda ini kan mesti rusak. Bi an aradna, kelawan yen to ngarepaken ingsun, bihi kelawan wusul, al wusula ing wusul, al muta'arifa kang terkenal. Itu wusul sing dimaksud wusul sing sering kita ketahui. Napa niku? Wa huwa utai wusul al muta'arif iku wusulud dzawati, tumekane pira-pira zat, wal ajsami lan pira-pira jisim. Zat niku benda, ajsam itu tubuh. Jadi jangan diartikan seperti itu. Allah tidak berbentuk benda, Allah tidak berbentuk tuh. Jadi gak mungkin kamu bisa sampai ke situ. Nah, gak mungkin kamu dekat dengan itu. Nah, maksudnya dekat wusul itu gimana? Kamu sadar. Kamu itu terus bisa melihat Allah, mengetahui Allah. Apapun yang terjadi itu semua dari Allah. Ini sadar terus sampean, iku wusul. Dadi wong-wong wali niku nggih, wong sing makrifat nang Allah, wong sing wusul, dia selalu mengawasi Allah. Udah. Lungguh, mangan, turu niku mboten delok sebab liya, wis ilang sebab-sebab liya niku. Sing ana mek siji penyebabe, al musabbib al hakiki huwa Allah Ta'ala azza wa jalla. Niki bahasane definisi wusul niku apa? Manten nggih cek paham sampean, wusul wis teko nang Pangeran niku. Omahe ndi Pangeran? Teko iku lak nggene nang ndi yo? Iku lek sampean. Nggih. Jadi jangan diartikan wusul seperti wusul yang kita kenal. Bahwa utai al wusul al muta'arif wal ajsami lan pira-pira jisim. Nek sampean arteni kaya ngoten, fala yasihu, mongko ora sah apa iradatul wusul bima dzukir. Jadi salah definisi kaya ngoten. Bagaimanapun juga kita itu nggak akan bisa sampai dekat dengan Allah. Nah, jadi dekatmu kepada Allah yaitu ketika kamu terus menyaksikan Allah itu dekat dengan kamu. Maksudnya ya apa? Sampean itu terus Allah itu ngawasi sampean. Ini kan cedek. Jadi dekatkan Allah itu ke kamu, ngoten. Ini maksudnya cedek. Lek sampean nyedek Allah gak iso. Ya apa nyedek Allah? Allah itu gak manggon. Ya lek manggon lah kowe sampean jisim. Allah itu tidak dibatasi oleh ruang dan waktu. Tidak ada tempat. Mana? Jadi maksudnya wusul itu kamu terus tahu apapun yang terjadi, apapun yang kamu dengar, itu semua berasal dari Allah. Makanya itu iman yang sempurna. Ini kan disebut datang hadis Kanjeng Nabi. Wonten hadis afdhalul iman an ta'lama annallaha ma'aka haitsu ma kunta. Iman yang paling utama yaitu kamu mengetahui bahwasanya Allah itu selalu bersama kamu dimanapun kamu. Jadi Allah itu terus nggih sing wis ngurusin apa mau nang awak sampean, gerakno langit bumi awak sampean. Kamu tahu itu Allah pelakunya. Kamu tahu itu yang mendudukkan kamu Allah, yang membuat kamu sakit Allah, memberi kamu sehat Allah, yang memberi kamu rezeki Allah, terus Allah. Itu wusul. Fajalla, moho mongko moho agung sapa Allah. Li'annahu krana setune Allah Ta'ala Rabbana yo. Li'annahu krana setune Allah iku Rabb buna, iku Rabbuna lala sawab, iku Rabbuna khabare inna. Inna iku amil nawasih. Duwe amal tarfaul isma wa tansibul isma wa tarfaul khobar. Isme diwaca nasab, khobare diwaca rafa. Ini khobare inna li annahu krana guna pangeran kita. Fajalla mongko moho agung apa ayat tasila yen to sambung bihi kelawan Allah apa syai'un suwiji-wiji. Maha agung Allah bersambung atau disambung dengan apapun juga, tidak ada yang sama dengan Allah. Laisa kamitslihi syai'un fil ardi wala fis sama. Yang bisa bersambung hanya sesuatu yang sejajar. Nah, sampeyan iki kula kalih kula jenengan kalih Gusti Allah iki apa? Nggih. Ketemu piro? Besok nyambung niku nggih. Usul kan maknane sambung nggih. Nah, duduk sambung-sambung kaya jasmani iki teko, oh sambung. Mboten. Jangan diartikan seperti itu. Sampeyan sambung rasa niku sampeyan merasa semuanya ini yang menggerakkan Allah. Ruh wis pokok ruh Gusti Allah ngoten. Ruh Allah terus ngawasi pangeran. Niku usul. Au yatasila utawa moho suci. Apa ayat tasila yen to tetemu sapa Allah. Wa ya si Allah bisyai'in ketemu kelawan suci-suci. Maha suci Allah bersambung dengan sesuatu atau disambung dengan sesuatu. Lahisan ora ing dalem ketinggalane wa utai hisan niku zahirun kang pertelo wala maknan lan ing dalam pengertiane, baik secara isi maupun secara maknawi. Itu nggak bisa apapun bersambung dengan atau apapun disambungkan dengan Allah. Allah nggak bisa karena Allah niku tidak ada bandingannya. In kaifa yattasilu krana kali kaya apa bisa sambung sapa man wong la syabiha zat sapa man zat Gusti Allah la syabiha kang ora ana serupa iku maujud lahu keduwene man wala nadhira lan ora ana tonde. Tonde niku contoh persamaan iku maujud lahu maring man. Jadi bagaimana mungkin sesuatu atau zat yang tidak ada yang menyerupai dan tidak ada yang menyama tonde. Ya apa Gusti Allah iku gak ono serupane, nggih gak ono tandingane. Lah kok digandeng karo sesuatu sing ono serupane, ono tandingan, kan ndak mungkin. Makanya definisi usul jangan diartikan kita ini menyatu dengan Allah, bertemu dengan Allah, tidak. Maksudnya bertemu di sini itu bertemu dalam hal pengetahuan. Kita tahu nggih. Sing gerakno, sing gawe, sing ngedukno, kaya udan, gak kaya udan, kaya angin, kaya niki Allah, niki ruh ngoten lho. Iku lek iku kabeh Allah. Paham nggih? Kok kata-kata usul sangat cedhek ae ya, sangat nemplek. Mboten saged nemplek. Ngene iku analoginya bagaimana mungkin sesuatu yang tidak ada persamaannya, tidak ada bandingannya, kok bisa menyatu dengan sesuatu yang ada tadi? Sesuatu yang bisa menyatu itu kan sesuatu yang ada kesamaan. Lah kita dengan Allah tidak ada kesamaan sama sekali, jauh. Kita ini makhluk yang rusak, kita ini makhluk yang lemah, kita ini makhluk yang tuli, apes, makhluk sing rusak. Lho Allah niku kekal, gak rusak. Allah niku kuwasa, Allah niku maha mendengar, maha melihat dan seterusnya. Tidak akan bisa bersama. Jadi kata-kata wusul itu hanya sampaimu wusulmu kepada Allah, yaitu wusulmu, pengetahuanmu tentang Allah. Allah. Wa syartu ittisali utawi syarate tetemu, syarate sambung iku al mudanatu parek pinarekan. Syarate barang sing sambung niku harus ada persamaan. Parek fil wasfi ing dalem padha-padha sifate. Nah, sifat kula jenengan kali Allah pun boten padha. Wala nisbata lan ora ana persambungan iku maujud baina kamilin ing dalem antarane zat kang perkara kang sempurna alal itlaq ing atas mutlak, sempurna dalam kesempurnaan. Iku jenenge kamil alal itlaq. Lah, Allah niku zat sing sempurna mutlak, artinya tanpa batas. Nah, lah kita wanaqisin, lah kita nggih kurang dalam kekurang, lemah dalam kelemahan. Wah, sungguh jauh berbeda, tidak mungkin bisa bersatu, tidak mungkin bisa bertemu. Nah, terus ya nopo niku? Kata-kata siapa saja ingin bertemu dengan Allah itu nanti di akhirat. Kita akan dekat, nggih, di depan Allah langsung ngoten tanpa hijab. Nah, Gusti Allah mboten berarti manggon teng swarga, mboten, jangan dong nggih. Allah itu tidak bertempat. Lho, jarene ketemu Allah nang swarga. Berarti Allah itu omahe nang swarga, mboten. Nanti kamu akan melihat Allah tidak ada arah, tidak ada waktu, nggih, tidak bertempat. Gusti Allah mboten ana lor, mboten ngidul, mboten ngetan, mboten ngulon. Nggih. Mboten dibatasi ruang, waktu dan tempat. Gusti Allah wallahu a'lam bissawab. Ya, buyar lah ini. Wonten niku nggih. Ya apa ya, sampean bayangkan lah, sampean kadang ketok sesuatu gak rugi, gak lor kidul, gak koyo ketinggal ngene iki memang is ya nopo wis, kamu hanya berpikir semampu sampean, gak usah diterusno. Nek anu wis amantu billah ngoten mawon nggih. Ya terus-terusno nggih akhire madak-madakno pangeran kaya iko. Jadi apapun yang kamu lihat, yang kamu dengar, yang pernah terlintas dalam pikiranmu tentang Tuhan, Allah masih lebih tinggi, lebih mulia daripada apapun yang kamu sekutukan. Allah lebih dari itu semua. Jadi wala nisbata baina kamilin alal itlaq wa naqisin alal itlaq. Tidak ada persambungan sama sekali antara sempurna yang mutlak dengan sesuatu yang kurang secara mutlak, kayak sekumpul. Itu telas, itu pasal 225 menjelaskan tentang pengertian hakikat usul kepada Allah. Sekarang kita menginjak pada pasal 226, hakikat pengertian dekatnya seorang hamba dengan Allah. Duduk cedek lho, mbok jejer ngeten mboten. Wah, niku cedek kali Gusti Allah. Cedeke sak pira? Sak kilan? Mboten lho nggih, gak ono wonten. Allah bukan jisim, Allah bukan benda. Seperti yang kita ketahui wong cedek niku benda. Allah tidak seperti itu. Fata'ala Allahu amma yusyrikun. Allah qurbuka minallahi an takuna musyahidan liqurbi. Qurbuka utawi oleh cideke sira bihi kelawan Allah, alladzi kang tusyiru kang awe isyarat ilaihi maring alladzi sapa ahlul hadhi tariqati, ahline ikilah tariqa arifin. Seperti yang diterangkan, isyarat itu penjelasan secara halus, niku isyarat. Jadi dekatnya kamu dengan Allah seperti yang dijelaskan oleh para arifin iku أن تكون yen to ana sira iku مشاهدا wong kang selalu sadar, selalu memperhatikan, selalu melihat, selalu menyaksikan لقربه maring cedeke Allah منك saking sira. Ini definisi dekatnya seorang hamba dengan Allah, yaitu apabila kamu selalu merasa melihat, memperhatikan, mengawasi Allah itu dekat dengan kamu. Ya apa, Gus, gambarane? Sampeyan merasa diawasi. Allah terus memperhatikan kita. Allah terus melihat kita. Allah menyaksikan kita. Ngoten. Niki maksudnya cedek. Kita merasa terus menyaksikan Allah. Kita merasa terus diawasi oleh Allah. قربا kelawan parek معنويا kang bangsa maknawi. Parek secara maknawi, bukan secara visi. Allah duduk benda, Allah duduk zat, Allah duduk tubuh, jasad, jasmani. فتستفيد. Lek sampean ciri-cirine wong cedek ambek Allah iku ya apa? Ing ngarepe wong akeh tok ketokane khusuk, barang gak ana wong begidakan nggih. Iki ciri-cirine. فتستفيد mongko ngalap faedah sira. Kamu bisa mendapatkan manfaat بهذه المشاهدة sebab ikilah ngawasi nyeksekno Allah oleh faedah شدة المراقبة ing bangete nginjen-nginjen, bangete ngawasi. Nginjen-nginjen itu mengawasi, memantau, memperhati. في التأدب ing dalem nganggo tata krama, بآداب الحضرة kelawan tata krama ana ing ngersane Allah, kaya-kaya Allah itu di depan kita. Tapi Allah bukan ada di depan loh nggih. Jangan diartikan kayak gitu. Masih hadis-hadis أنا جليس من ذكرني, aku iku ngrewangi lungguh wong-wong sing dikir nang dudu Allah jenggleng nggih nang ngene sampean. Moro jejer ngono wae. Sopo dijejeri Pangeran? Niku maksude nggih Anda itu terus dipantau sama Allah, ngoten lho. Terus diperhatikan. Nah, perhatiannya niku fokus teng sampean. Nah, masih pandangannya Allah gak kaya pandangan sampean. Sampean duwe sifat ngerungu, sifat ningali. Ningali sampean mboten sami kali ningali Allah. Kaya ana hadis, hambaku itu akan selalu mendekatkan diri kepadaku bukan hanya dengan fardu saja, tapi juga dengan melakukan kesunahan حتى أحبه sehingga saya mencintai dia. فإذا أحببته ketika saya telah cinta kepada dia, كنت له سمعه aku dadi pengerungune. Jadi pengerungumu niku pengerungune Allah. Pendengaran kamu pendengaran Allah, penglihatan kamu penglihatan Allah, tanganmu tangan Allah. Maksudnya apa? Kekuatan ngoten tok lho. Dudu Allah ku yo duwe tangan kaya sampean. Allah duwe mripat, والله بصير بما تعملون. Allah Maha melihat, oh Allah duwe basor ya. Mboten. Ngene iki kan pun didudukno sifat-sifate Allah مخالفة لل. Jadi apapun yang pernah kita dengar, yang kita lihat, yang kita renungkan, terlintas dalam pikiran kita, Allah masih lebih tinggi, lebih mulia dari itu semua. Tidak ada yang sama. Laisa kamitslihi syai'un fil ardi wala fis sama. Tidak ada sesuatu apapun yang serupa dengan Allah. Apapun, baik yang ada di langit maupun yang ada di bumi. Wa illa lan lamun ora dawuh qurbuka minhu an takuna musyahidan li qurbi. Andai boten kaya ngoten. Jadi dekatmu dengan Allah yaitu kamu selalu merasa menyaksikan Allah dekat dengan kamu. Jika definisi dekatmu dengan Allah tidak seperti itu, maka maha suci Allah, maha agung Allah, bertempat ngoten. Kaya niku wau. Sambungmu, sampaimu kepada Allah, yaitu sampaimu tentang pengetahuanmu kepada Allah. Kalau tidak seperti itu, berarti maha agung Allah, maha mulia Allah, maha suci Allah. Disambung dengan sesuatu atau bersama. Jadi cedek niku sampai terus ngawasi Pangeran, terus menyaksikan Allah. Onakul ini cek boten rancu, sampean kok nek istilah cedhek wonge cedhek terus dhisik Pangeran iki jare cedhek nggih. Kok ngono. Kowe iku wis tutuk Pangeran iku, nang ndi alamate? Sampeyan takon alamate, oh keliru. Kudu iku maksude. Lha wong tutuk iku kan teko iku lak berarti wis tutuk omahe ya. Kan ngoten iki lak pandangane umum lak ngeten. Takon wong awam cedhek kuwi apa? Lah iki sampeyan terangno ngene lho maksude. Usul nang Allah iku ngene. Sampeyan iku roh Gusti Allah sing nglakokno sing nurokno. Maksudnya cedhek iku ngene lho. Nggih, kamu itu terus menyaksikan Allah, memperhatikan Allah dan merasa terus diawasi oleh Allah. Nah, ini maksudnya cedhek. Kalau tidak seperti itu, nakul mongko dawuh ingsun. Zalika ing mengkono-mengkono kurban maknawi. Bal aradna balik ngarepaken ingsun al kurba ing parek. Alladzi ya parek wa kang utawi alladzi iku min sifatil ajsam. Mboten didefinisino kayak seperti di atas, berarti Allah niku mungkin diserupakno kaya jisim. Jisim niku tubuh. Tubuh niku awak ngeten iki. Lah maha suci Allah rupa jisim. Kalau jisim jelas butuh tempat. Dan kalau jisim pasti rusak. Nah, Allah kan tidak bertempat. Allah tidak rusak. Kullu man 'alaiha fanin. Siapapun rusak. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalal. Hanya zat Allah satu-satunya yang kekal tidak akan rusak. Famin aina monggo iku saking endi anta utawi sira wa wujuda qurbi sertane wujute sira cedhek ing Gusti Allah. Ini dipandang dari mana kamu itu? Kamu itu dari apa? Kamu itu seperti apa? Kok bisa kamu dekat dengan Allah itu loh? Nah, ini balik koyok usul niku. Tidak mungkin bisa dekat jejer ngosok. Ini ngosok mungkin ya. Padahal padha makhluke sih an. Kamu terus memperhatikan Allah atau merasa terus diperhatikan oleh Allah. Kurban kelawan parek hissiyan kang bangsa hissi. Hissi itu kasat mata. Hissi itu bisa dilihat. Jadi kita dekat dengan Allah itu secara maknawi, bukan secara hissi. Paham nggih? Nek di sini ketok sama jejer ngeten. Nah, maksudnya cedek kalih Allah itu secara maknawi. Tidak bisa dilihat. Jadi wow, merasa diawasi atau merasa melihat Allah. Sehingga reaksi yang muncul, kamu itu selalu menjaga adab, tata krama dengan Allah dimanapun kamu berada. Ini wong cedek kalih Allah. Kayak sampean iku lek areke cedek ambek sampean mau dibayangno nggih. Mana atuh nang dinggon kan terus ae. Sebab areke rumangsa cedek karo sampean. Sampean wani ngelirik kan sida ditapuk kali no. Nek wani ngelirik berarti gak cedek karo bojoe berarti. Nek cedek karo bojoe iku terus. Bojoe niku hadir dimanapun berada. Dadi kate tolah-toleh, kate cuit-cuit itu gak wani. Nggih, wedi didelok bojo. Lha kaya ngoten niku. Jadi sampean nek terus merasa diawasi dimanapun berada ini mboten wani. Ya niku tata krama dijaga. Masih kumpul sinten mawon, masih Pak Yaine gak ono, masih bojoe gak ono, masih koncoe tanggoe gak ono, tetep nggih kita itu nggih menjaga adabnya suami, adabnya dengan guru, adabnya dengan tetangga dan seterusnya. Fahada mongko utawi iki cedeke Allah, cedekmu marang Allah secara hissi iku la yasihu ora sah apa cedek. Nah, ayat-ayate kan sing nerangno cedek ini kan kados tenggene Al-Baqarah 186 nika, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Amat ngene arek-arek iku takon, aku iku adoh apa cedek? Paran aku iku cedek. Ini jangan diartikan dekat. Ini kayak ngoten. Allah tidak bertempat. Ngoten. Allah itu qiyamuhu binaf, berdiri sendiri, tidak butuh tempat, tidak butuh orang, bantuan lainnya, tidak butuh waktu, tidak diikat dengan waktu. Iku jenenge maknane qiyamu binafsihi. Gak butuh mukhassis, ya gak butuh tempat. Berdiri sendiri ya apa? Wis alam wis. Pokok Allah iku gak padha kaya nek makhluk butuh tempat, makhluk diikat waktu, makhluk butuh kepada yang lain, gak bisa berdiri sendiri. Pun kelas nek ayate maneh tenggene surat Al-Waqiah ayat 85. Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. Ini secara maknawi, makane maknane boten visi. Ingsun iku cedhek saking sira kabeh, tapi sampean gak eru. Kaya dene cedheke niki contoh, CCTV ngawasi sampean. Niku wonge adoh padahal. Sing niku kaya kok cedhek ambek sampean, eru. Gerak-gerik sampean teng pundi niku semer. Padahal bukan berarti dia dekat dengan kamu, kan tidak nggih. Kan ada orang itu sepertinya dekat tapi dia tidak dekat. Ini kok kaya CCTV ini kok. Nggih. Kadang sing bojone curigaan ngoten dikeki, wah nggih. Dikeki pin nang dia dicek nang ndi ketemu ae. Nggih, utawa ana sing kirim utusan, nggih, kirim detektif Conan niku lho nggih. Nek detektif Conan bagian spionase. Ana sing dikeki pin nang ndi ae ketok. Ana sing lewat utusan dikirim wong sing terus mata-matai. Ana lewat informasi teko wong. Oh, niki bojo sampean mau tak delok gandengan ambek wong. Nang ndi? Nang pasar. Lah, boleh ro. Ini bukan berarti harus dekat. Orang tahu itu bukan berarti harus dekat. Ngoten. Niki makhluk lho nggih. Lah, Allah, wah, Allah alam bisa sakarepe Allah. Allah niku masih narik sampean mau dijejerno ya bisa juga wis. Oleh Allah kersa nggih. Tapi kita jangan mendefinisikan seperti itu. Sampean ku sinten? فمن أين أنت? Kamu itu dari siapa? Dari mana? Untuk kok sperma ambune kecut, gak enak pisan. Nggih. Lha, sampean delok kelekmu ambune apa? Budalmu, entutmu. Nggih. Lah, terus cik nyimute kon. Nggih, Allah nyedek karo sampean, cedek kali Allah ndak bisa. Ndak. Nggih. Terjadi surat nopo malih? ونحن إليه من حبل ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Ingsun iku luwih cedhek nggih ketimbang urat gulu. Ini bahasa bahasa cedek ini jangan diartikan selalu dekat. Dekat secara fisik, mboten. Ini secara makna maknawi. Ya apa cedek secara maknawi? Kamu merasa mengawasi, kamu merasa diawasi. Pun paham ya? Paham ya? Mungkin sampeyan nek ditakoni wong awam iso jawab lho nggih. Ya apa usul iku? Ya apa cedek iku? Oh, Gusti Allah nggo jejer ambek aku. Ngopi bareng. Oh. Nggih. Allah Maha Suci dari seperti itu. Nggih, jangan diartikan koyok cedeke antar sesama makhluk. Kayak sampainya sesama makhluk. Tidak, ini antara kholik dengan sangat jauh berbeda. Jadi definisinya ya nggak sama. Nek makhluk podo makhluk sing diarani nggih teko iku ya sampai nang gone ketemu. Nah, nek antara makhluk dari sini cedek berarti makhluk ambek lungguh jejer. Niku cedek. Tapi kita ini antara kholik dengan makhluk. Definisinya berarti lain. Jangan seperti definisi sesama makhluk. Nah, harus lain ya Allah sampai Allah. Kamu eruh Gusti Allah. Kenal kali Allah. Deket ambek Allah, kamu merasa diawasi oleh Allah. Atau kamu selalu menyaksikan Allah ngawasi sampean. Ngoten. Nah, itu definisi cedek. الحقائق. Iki Ramadan pun terang Ramadan mawon saniki entek. Nggih, termasuk niki bulan Ramadan. Nabi niku nate nyebut dalam satu hadis فضل رجب على سائر الشهور كفضل القرآن على سائر الكلام. كفضلي على سائر الأنبياء وفضل رمضان على سائر الشهور كفضلي على سائر خلقي. Keutamaan bulan Rajab dibanding bulan yang lainnya itu seperti keutamaan Al-Quran dibanding semua zikir, semua kalam-kalam yang lainnya. Keutamaan bulan Sya'ban dibanding bulan yang lainnya seperti keutamaan saya, kata Nabi, dengan seluruh para nabi, para roh. Dan keutamaan bulan Ramadan atas bulan-bulan yang lainnya seperti keutamaan Allah atas semua makhluk-makhluk. Nah, ini. Jadi Ramadan itu rojoi. Wis gak ono tandingan, gak ono bandingane. Kaya dene Allah. Nggih, wis gak ono bandingane. Ngungkuli sedaya sekabehane makhluk. Karena itu Ramadan itu ayo sampean harusnya menjadikan Ramadan ini bulan yang spesial. Spesial dalam pengabdian, spesial dalam ibadah, spesial dalam beramal kebajikan, spesial dalam. Pokok spesial maca Quran biasae nang njaba Ramadan niku sak rukuk saiki sak juz. Biasanya sak juz rom. Nah, ini karena berbeda dengan yang lainnya. Ngoten nggih. Nah, dinilainya Ramadan itu satu penjelasan Nabi 1:1000. Termasuk saat ini kita memasuki malam atau memasuki bagian yang kedua. Jadi Ramadan itu dibagi ono telu, ono awal, ono pertengahan, ono akhir. Apa ose Kanjeng Nabi membagi-bagi niki Ramadan dadi telu? Supaya sampean niku terus bisa menilai, evaluasi guna untuk menyambut gonge Ramadan. Teng pundi gonge Ramadan? Maleman. Kan istilah wong Jawa kan malem. Ngene iku 10 dina sing terakhir. Nah, niku gonge. Dadi sampean dikei 10 dina pertama ayo poso. Sampean kan dikongkon ngoreksi, ya apa? Nggih, sing pertama wingi. Endi sing apik ayo dipertahankan dan kalau perlu ditingkatkan. Kalau ada yang kurang, ayo diperbaiki di pertengahan kedua. Nah, di pertengahan kedua demi persiapan nopo menyongsong nggih, di 10 hari yang terakhir gonge niki event sing sejati ini di 10 dino sing terakhir. Makanya ditunjukkan oleh Nabi ketika masuk Ramadan itu 10 hari yang terakhir, Nabi niku boten budal dhewe, keluargane dijak kabeh. Iktikaf sampai pejan niku sing full niku nggih iktikaf 10 hari yang terakhir. Sarunge dicancang, maksudnya dicancang niku prei. Kupluk-kupluk kali nopo? Istri pensiun. Sementara tutup pensiun sak terus. Ya 10 dina niku mek khusus dientekno teng ngene Mas. Soale biasa kupluk-kupluk kan bengi nggih. Nah, niku bengine pun tek teng masjid. Mosok ate kupluk-kupluk nang masjid. Niku maksudnya dibaponi niku prei mboten ngono. Selama seminggu niku saking gedene ganjarane iktikaf di 10 hari yang ini niku perlu nih hisab. Terus kenapa, ada apa lagi sih di 10 hari yang terakhir demi meraih Lailatul Qadar? Loh, Lailatul Qadar niku nggih pokok nang sak jerone Ramadan niki definisi wong umum lho nggih. Nek wong khusus setiap waktu niku Lailatul Qadar. Lek kapan digawe eling Allah. Tapi nek wong syariat ana dhewe, riyoyoe wong syariat, riyoyoe wong hakikat itu kan lain. Nek riyoyoe wong syariat ngeten iki, mari posoan Ramadan terus riyo. Nek riyoyoe wong hakikat, setiap hari yang kamu lewati tanpa berbuat dosa itu adalah hari raya. Sampeyan selamat mulai esuk pendak esuk niku pun gak ngrasani wong, gak ngilokno wong, gak ndelok maksiat, lho ngono entek digawe eling oh niku riyoyo. Al yaum alladzi yamurru alaihi wa lam yuktab alaihi dzambun. Jadi fahuwa yaumu idin. Dino riyoyo itu dino yang dilewati oleh seseorang. Iki monggo wong akeh. Nek wong syariat nggih riyoyo mari Ramadan. Mari poso riyoyo. Napa sih riyoyo iku? Dosae disepu. Kanggo sapa? Sing poso, sing traweh. Ah sing gak poso aja melok riyoyoan. Nggih. Sampean gak isin ta. Nek pengen riyoyo ya poso. Nggih, traweh. Nah, di Lailatul Qadar. Itu ada di dalam bulan Ramadan. Nah, nang di panggonane ulama niku pendapatnya macam-macam. Pokok mereka sepakat ya, Lailatul Qadar itu ada di dalam bulan Ramadan. Nang dinggone niki disamarno. Jadi ada enam ya, perkara yang disamarkan oleh Allah. Satu ya, ridhone Pangeran. Niku didekek ana napa mawon sing dikongkon Pangeran, baik yang wajib maupun. Nah, niku akeh ya. Makanya supaya sampean oleh ridhane Allah, kerjakan apa saja yang diperintah oleh Allah. Baik sifatnya wajib maupun. Bisa jadi di situ ada ridhonya, ngono disingitno. Nomor loro, bendone Pangeran. Itu disingitno nang ngene perkara sing dilarang, baik yang sifatnya haram maupun iku kudu sampean dohi. Duduk mesti nang haram tok, kadang-kadang mah kaya Imam Al-Ghazali niku. Nggih. Niku nggih ditakoni kalih Pangeran. "Ali, ayo tebakan apa awakmu dosa tak sepuro, tak derajat dhuwur kaya ngeten." Kula salat kula, poso kula, haji kula, santri kula, ilmu kula, karangan kitab kula tak tolak kabeh." Sampai Imam Al-Ghazali mentok, "Nyerah kula, Gusti." Napa? Nyerah. Dituturno, "Eling kon waktu ngarang kitab lho. Nggih, waktu kon kate nulis ngarang kitab niku ana laler mencelok nang wadah mangsimu, kon mandek mboten nutulno pulpenmu nang wadah mangsi, ngenteni sampai laler niku selesai hajatnya meminum saka wadah mang. Krana awakmu welas sampai laler, amalmu kabeh tak tri." Ini jadi kita nggak boleh tebang pilih. Sing dilarang ya dono kabeh. Niku makruh. Mau wow, udah kayak udane lho ya, tutupen. Masih omong lah makruh ae lho, masih makruh niku dilarang. Akan ganjaran lah sampean. Makruh niku nggih lek mboten dilakoni sampean oleh ganjaran. Dadi sampean lah, ah ngeten niku sampean tutupi oleh ganjar. Nek enggak ah gak oleh dosa, tapi sing ndelok niku lho ya. Kira-kira besok turu. Apa meneh untune entek pisan. Mari ngono terbayang-bayang ya. Ase turu eling sampean kelakopan gak ono untuke. Gak iso tuh. Iku sing medeni. Berarti pokok sing dilarang Allah dono. Karena murkanya Allah itu disembunyikan di situ. Nih. Yang ketiga, nggih ben napa sing disingino Allah niku mati. Mati niku gak ono sing ero. Nggih. Kapan tekoe? Sing jelas pasti mah mboten ngenteni nom, mboten ngenteni tuwek, mboten ngenteni loro, mboten ngenteni sehat, mboten ngenteni sugih melarat, nek wis wayahe mati mah. Krana disamarno kaya ngeten, mulane sampean kudu siap terus. Kapan mati? Ngoten, persiapkan dirimu. Terus mati niku jejer ambek sampean. Mek kari ngenteni instruksi tok. Niku mek kari ngenteni instruksi. Lah instruksi modern wayahe, wayahe ya. Niki langsung mati wis gak iso dijokno, gak iso diundur. Wong niku wis jejer ambek sampean, mati mek ngenteni panggilan tok. Ngenteni WA teko Pangeran, jret wayahe ya. Nomor papat nggih niku disamarno Allah nggih Lailatul Qadar. Lah niku samarno teng pundi? Tenggene sakjerone Roma. Kapan Ramadan? Ramadan itu bisa 29 hari, bisa 30 hari. Nang ndi nggone Lailatul Qadar wis gak ero, kadang nang siji lur. Sing pasti nek kepengin oleh Lailatul Qadar sampean urip-urip tiap wengi. Napa niku jare Imam Syafi'i berdasarkan hadis Nabi, sampean sembahyang maghrib, isya, subuh berjamaah selama satu bulan. Niku pasti Lailatul Qadar sampean. Wis gak merucut wis, ya. Wong saulan e. Nah, ngoten lho. Jadi disamarno teng mriku. Lah, ono sing berpendapat sing sering niku nanggene akhir 10 dina sing paling sering nanggene malam ganjil. Nah, nek ganjil mempengo. Sing sebetulnya Lailatul Qadar itu sudah bisa ditebak kapan dia bertempat nih, kata Imam Al-Ghazali. Ya, Imam Abul Hasan As-Syadzili. Karena pengalaman beliau sepanjang hidup mereka mendapati Lailatul Qadar itu tetap nduk kono. Nah, niki lewat kaidah sing disampaikan Imam Al-Ghazali, "Inna Lailatul Qadri tu'lamu bil yaumil awal min syahri Ramadan." Sesungguhnya Lailatul Qadar itu bisa diketahui dengan melihat hari yang pertama dari bulan Ramadan. Fa in kana awwaluhu yaumal ahad awil arbi'a fahiya lailatu tis'in wa isrin. Jika awal Ramadan itu hari Ahad atau hari Rabu, maka Lailatul Qadar jatuh pada malam 29. Fa in kana awwalu yaumal isnain fahiya lailatu ihda wa isrin. Jika awal Ramadan itu hari Senin, Lailatul Qadar jatuh pada malam 21. Fa in kana awwaluhu yaumas sulasai awil jum'ati fa lailatu sab'in wa isrin. Jika awal Ramadan itu hari Selasa atau hari Jumat, maka Lailatul Qadar terjadi pada malam 27. Fa in kana awwalu yaumal khamis fahiya lailatu khamsin wa isrin. Jika awal Ramadan hari Kamis, Lailatul Qadar terjadi malam 25. Fa in kana awwalu yaumas sabti fahiya lailatu salasin wa isrin. Kalau awal Ramadan hari Sabtu, jatuhnya Lailatul Qadar malam 23. Lho, kari nebak sampean. Wingi posoe mulai dina Senin apa Rebo? Oh, Selasa. Oh, iya. Elingnya. Iya. Nek Selasa berarti wau malam 27. Niki menurut Qala Al-Ghazali wa ghairu. Nggih, wa saddaqa bihadil qaidati Abul Mawahib Abul Hasan As-Syadzili radhiyallahu anhu. Termasuk yang membenarkan pendapat Imam Al-Ghazali niki Syekh Abul Hasan As-Syadzili, wali kutub. Niku rajae wali. Niku raja di antara penggede-penggedene wali. Syekh Abul Hasan As-Syadzili, Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Muhyiddin Ibnul Arabi. Niku top-tope wali ya. Jadi banyak. Ini mau benerno. Tu sinar rijal ma fatatni Lailatul Qadri bihadil qaidati. Semenjak saya dewasa, saya tidak pernah kehilangan Lailatul Qadar seperti kaidah yang disampaikan oleh Imam Al-Ghaz. Itu pernyataan Syekh Syadzili. Nah, disingitno nggih, sing singitno nomor 5 kula dudukno, kula jangkepi nggih. Ya, waline Pangeran niku disingitno. Mboten diketokno, mau diketokno sampean nure waline Pangeran, silo sampean, picek sampean, stres. Manis setengah saking rahmate Allah, nure waline Allah ini mboten dibuka. Krana napa? Nure waline Allah luwih terang ketimbang nure srengenge bulan len. Nah, ditutup. Lau kusyifa an nuril an haqiqati waliyillah. Waduh, pun la ubida, wali niku didadekno Pangeran. Umpama dibuka, lah sampean mau wali ku diketokno, sampean nyembah menungso. Lah ya napa cilo? Makane untung sampean gak diketokno kewaliane waline Allah. Dadi niki sing digawe dasar wali sing keramate mboten ketok luwih dhuwur pangkate ketimbang wali sing ketok keramate. Ini kok bahayae. Lek ketok keramate sampean kan demok-demok nggih. Sampean nyembah-nyembah entute diambu pisan ya. Kadang-kadang ini kan syirik kuliah. Itu berbahaya. Ane waline Allah sing sip niku mastur, ditutup oleh Allah, ana wong. Biasa kaya wong biasa. Nah, niki lah ya apa sampean krana waline Allah disingkirno, sampean kudu apik ambek sapa ae. Karena bisa jadi itu adalah walinya Allah. Yang keenam yang disamarkan oleh Allah adalah sholatul wusta. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. Jadi di antara lima sholat wajib ini yang paling istimewa itu sholat wusta. Sholat sing sentral, tengah-teng, teng pundi niku ulama khilaf. Ada yang mengatakan mayoritas sholat Asar. Kebanyakan kedua niku sholat Subuh. Pendapat yang ketiga sholat Isya. Keempat sholat Duhur. Sing paling kancrit niku sholat Maghrib. Jadi sampean perhatikan Asar nih. Asar itu tengah-tengah waktu nih. Malam sama apa? Pagi ini Asar. Tapi pendapat kedua Subuh, pendapat ketiga Isya. Lho, ini samar. Krono samar. Wis pokoknya kudu mempeng sampean limang waktu, aja dipilih-pilih. Jamaah niku limang waktu, ngoten lho. Beke kok wustoe nang ngene Dhuhur. Sing sampean jamaah mek Maghrib, Isya, Subuh ya apa ya? Lah gak oleh Oh, jenengan paringi kula kesempatan kepethuk Ramadan, mugi-mugi jenengan nggih paringi kula kesempatan kepanggih Lailatul Qadar. Muga nggih, nek oleh Lailatul Qadar ada perubahan signifikan gini. Ini perubahan yang drastis. Sing asale medhit dadi loman, males dadi, asale ngantukan dadi melek. Engko mari Ramadan ngajine kok cek pancet ae merem wah. Niku Lailatul Modar niku. Lailatul muga-muga diparingi kalih Allah, amin Allahumma. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir مضى يا واسع الكرم يا نبي سلام يا رسول سلام يا حبيب سلام عليك صلوات الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم لا إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم مغفرتك. آمين يا الله، آمين يا الله. رحمتك أرجى عندي من عملي. اللهم مغفرتك أوسع عندي من عملي. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي. ورحمتك أرجى عندي من عملي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا، زدنا علما نافعا، واجعلنا من أوليائك المتقين وحزبك المبين وعبادك الصالحين وأهل طاعتك أجمعين، وآمنا فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال ومن فتنة القبر ومن عذاب القبر ومن الفزع الأكبر يوم الدين ومن عذاب النار. واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وارحمهم كما ربونا صغارا. واختم لنا بالإسلام، واختم لنا بالإيمان، واختم لنا بحسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا يا الله في رمضان هذه السنة نصيبا من رحمتك الواسعة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا في هذه الليلة الشريفة المباركة من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين. اجعلنا يا الله من العائدين والفائزين والمقبولين بحرمة شهر رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. السورية بركات يا رسول الله لنا يا الله ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. Demikian kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. آخر الكلام. والله الموفق. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.